arek lurik wis ilang kangenku muga-muga ora lali bunga susah tau dilakoni jarak lurik tondo tresno yen aku kangen Lok gadung kena kanggo tombo sese lakahe lunge gadung ya ya linggo kadya cahya angengu ya ya rina kalawan monggo Mas Purnomo kangge bolo putri ayu tansah dadi ya bisa kapan Saga. Saga. Ya. bisa Sa. aku sesadingan ya yo pindulungi gadung ama ya langkung ya rasa ya tresnaku kang tansah wijer lelewon lan anggoda sajroning atiku tansah ing tetra rumasuk sajroning nala ae monggo Mas Purnomo saking Bolo nggih monggo lumampah ing rasa iki lungi gadung muga dadi saksi tresnaku ora bakal ilang ring sliramu bisa diantepi jas tenan menika Mas Edi Purnomo saking Bolo giliranipun ngaten nggih Pak Don niki mengke Pak Dedaman karo Budi Daman pengen Mas Pur yen nggih Pak Don niki nggih iblis apa nggih Mringis iki malah tanggapan ponakane dijak Sajise swarane basa
nambani belum kelapa paribasan tresnamu jebel etok-etokan tolong ana aku iki aja nganti aku mbok sati walasana awake iki aku pengen kumpul dadi siji si pisan kadung ngomong aku Pak Daman gemblung kok. Iya. Kak wengis temen hatimu tanpa dosa tekoning aku ya. Kelena teline tresno ya. Puteri lan Moskro Monggo Pak D Daman karo Bu D Daman yo. Kembang rawe. Yo. Yo kembang rawe, yo kembang rawe. Yo. kurang selawe. Yo.
Napa senunggal malih? Kok senunggal? Sapa? Anak wedok sapa to? Dibodalne neh maksudku ke. Kledang kae sapa lumakune saja laleda tunduke kambang melati kanyo ayu wong sing tak tresnani
Pak Mariono. Nggih, matur gunge panuwun nggih. Kula mau matur keng jajar wau Pak Wairan apa salah lungguhe ning ndi nggih? Teng jero. Oh nek kene monggo nek kuwi nggih. Pak Wairan nggih pelajeng Pak Kuat keng sederek-sederek keng kagok kula ngaturi ngrantos sawetawis. Pak Kuat saking Pak Wairan saking Jajar. Panas-panas mlaku ora gawa payung. Sandale diseret dramane mlentung. Surabaya geger musine Madiun. Pak Wairan. Jakarta janji rukun tetep merdeka. Panas laku ora gawa payung. Sandale diseret dramane mlentung. Surabaya geger Musine Madiun. Madiun Jakarta janji rukun tetap merdeka. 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 Apa ki? Republik. Oh. Penyakite wong tuwek metu neh ngakoni dhewe. Penyakitnya wong tuwek kumat. Nomor 1 budek, Budek. nomor 2 lali. Yo, rondo kencing, rokok kempling. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi kate ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancane. Kerasan mas alias kebetulan belanjane kata rada kapotan yen buron mas enggal-enggal ngrencangi tekan lemah mangke kula opahi. Topel wong legan golek momongan niki blanja napa Mbak yo badhe pindahan. Ampun gelem mas sampeyan ampun kuciwa kula rada nyanyaran ditinggal lunga. Awan-awan lunga blanja nang pasar paing perawan rondo kanggo kurapate penting. Neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jaso malang ya ben ronda dijamin kempling. Tak pundi Mbak Ayu badhe tindak pundi
ngaren tindak wae ora numpak taksi dhewean apa ora wedi timbang nganggur kula purun ngancane rondo to nyarat ditinggal lunga hawan-hawan lunga blonjo nang pasar paing marawan rondo kanggo kurapate penting neng Semarang mas tuku gelang apa anting-anting jakso Jas tenan. Engko ya Kang Kuat ya, Kang Kuat. Ya, Kang Kuat Bagong. Pak Kuat Bagong saking anu. Pak Kuat Bagong saking Kagok. Niki wau jane pun dibawane apa dereng kok borong ana iki. Bawa apa ora neng. Ben leren kok sak. Oke ben bener ya. Mengke bare bawa diketawangne. Dah terus bar bawa ke menake ngombe kopi. Terus kula sambunge. Ya ta nih. Nuwun sewu nggih, bawa mantan Pak Sekdes pangapunten sedaya wonten mawon. Ora ngombe kopi? Bawane apa singkating grandel ke apa singkating grandel ke? Angkatannya greder. Oh, wis nyuruh nggih. Memanismu kang jiwat agawe ruciting kalih lara lapa kang sanadya umpamunduta rokmi tertentu tak rute ibarat wong numpak perahu lumampah tanpa welas
ing madyane jala niti temah gonjeng anggen jong ing paku lengan niki buka ngriki mawon pripun kula wengi ing Trenggalek mangke mandhape aja dipisahne panggil niki mawon nggih dilanggamne napa diketawone monggo sumiliring angin wangi liwat ruci-ruci cendelane kamar sapine premong keprungu tumetese banyu ing padusan aku sendeneng paturon kok aras ladiku kanthi sing tresno angeto tak rasa kaya tentremeng trem rasaning pangrasa sumringahing panyawangku prasasat nelesi atiku sing akeh bebasan udan kang nyirami pategalan garing nalikane pajar esuk nyumirat madangi paraden Trenggalek angeta tak rasa kaya tresnaku ing sawengi kae monggo pandemen joget Nocet sajroning ati apa pepas tanku iki banyu mata awet tondo tak imbuhi ana longso mapan neng pinggir desa isih brewong tuwa katon napa dek piyene tresno iki dipisane kowe kena teko aku tengah bengi sambat jerit ati iki apa merga larat bondo tega ninggal
janji Lah. pastyo Ya. nurut marang wong tuaku Ya. Ya. oh iki karo aku Jos tenan matur suwun matur suwun Kang Kuat Bagong saking Kagok. Lah gilir gumantos katur Kang Marimun to kae. Ngukir kae. Iya, nggih. Oh, Kang Marimun saking Ngukir. Monggo katuran jengkar saking Palenggahan tumuju Sasana Suka Parisuka dana swanten ngergagaken swasana ngaten nggih. Saumpama biyen ngerti ora bakal kandha keton puri biyen aku isih legan durung nate bebrayan ongkasane kaya ngene rasa tresno kadung tak enake angel nggonku ngilangake sliramu ana sing duwe ya nek piantune wis teko kene ki ya wis nggih wong piantune wis teko kene kok nggih ugi ngaturaken kasugengan sugeng ya rawe ya geng piye ta laku bagekne sugeng ki piye ta aku bingung ta aku Long Gadung oh nggih Long Gadung nggih arep bagekne sugeng repot lah ku anu ngaten lah ya sugeng ya aku ki bagekne maksudke ngono lho ya Long Gadung nggih witing klapa kang mat sih muda saklukune wong martipi kira raja lakai langi gedung lenggok katya cahya angengungum rina kalawan wengine putri ayu tansah dadi ati besok kapan kesempatan uga bisa aku sesandingan pindulungi gadung hama langkung katya rasa tresnaku kang tansah pijer lalewa tan anggodo sajroning rasaku tamah katon ning netra rumasuk sajroning nolong lumampahing rasa iki
dadi saksi tresnaku ora bakal ilang mring sliramu bisa diantepi. Sinebat pahlawan putri Sri Huneng Mustika putra Kanjeng Sira lawe tok prangkung bojone ngelekne iki Pak Didaman kon gemblung iki sing sasi Sapar wis golek dina sampe rada golek dina kedisian wong neh wis Sapar sasi ngaton ngarep wis eneng kok pas ngendang-ngendeng dinane gathuk tegokne wong wis wong ngelekne tok nek ra digunakne ya wis aku ngono bebela wirat maya tan wurung Sri Huneng ora gundul wong wis tukul kok
tan wurung sri uning gundul kok gundul neh gugur dadi kusumaning toban Sri Huneng mustika toban labet tresna lan sabaya pati marang Raden Wiratmaya kang wus prasaja alantur branti Sri Huneng datang grahita kang cinepta kadange pribadi Wiratmaya putranira sira lawe adipati Tuban karo ngilo Sri Huneng putrane Abdi Wangsapati nalikane Kapupah ing Madyalaka duk prang tanding lawan Minak Jinggo malang kekek mas malange kadung katresnane Wiratmaya dinampi dening Rara Sri Huneng sanadyan wakasanira prapteng rena lelaku negara susu Sri Huneng mustika toban asik ya labet tresna ya sabaya oh ya pati oh ing marang Raden Wiratmaya oh ya kang wus hae oh ya Ranti oh ing Sri Huneng la ya oh ya ya oh ya oh ya Wiratmaya putrira sira lawe Sri Huneng putrane ngabdi Wangsapati nalikane ngene kapupuhing
madya laga tuk barang tanding lawan menak jika tresnane wiraya tinapi den senadyan wekasanira Jos tenan. Oh, lampu marai ulap iki. Lampune marai ulap. Adep. Nggih, rin keng kresek riyin nggih. Cabi nyuwun berkahipun Pak Katerno saking Sabrang Waru, lajeng menika wonten Mbah Sugeng saking Selang, wonten Mbah Yamin saking Surjo ugi wonten sedaya Pak Mesdi nggih jenenge lali Pak iki bar kowe ya. Sorry ya Pak Mesdi nggih lagi alah kaling-kalingan ulap ngisor syuting ngisor lampu lho kok ulap ta aku. Iya. Monggo Pak Katerno saking Sabrang Waru katuran singkar saking Palonggahan monggo. Sanjajah desa milang kore kala mangsaning pariwisata ya alam nusratara kekang atiluhung alas lan gunung-gunung anjajah desa milang kore kala mangsane pariwisata kaendahe alam nusantara kekang atiluhung alas lan gunung-gunung Nggih, monggo. Suteng nindra prajane seribu manton. Ayo Kang Sugeng, joget ya. Yo. Surwasara. Yuk. Kadangku dhewe lamun sira darbe krasna. Sajake wis lali tenan. Apa ora kelingan dolan bebarengan nalika ing pantai mriki tumekan sebrene datan bisa lali ning pinggir kising samudra padha lelungguhan angrakit katresnan najan rasaku kelangan jebul saikine mung kari kenangan apa lali pancen nglali sejak rang legewa apa wis oleh ganti mbok yo eling prasetyaku nganti puput jaman ya mong kanggo aku pasir putih dadi saksi sineksenan ombak nggonku ngucap janji
janji mong nyanyong hati mong tinggal kenangan dolan neng pantai mriki so ayo yo Ayo yo. Argo laras yo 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 Masuk lek kateno. saja wis lali tenan apa ra kelingan dolan bebarengan nalika ing pantai mriki tumekan seprene datan bisa lali nang pinggir pisik samudra padha lelungguhan araken katresnan najan rasaku kelangan jebul saikine mong sari kenangan apa lali pancen nglali sejarah lagi wong wis oleh ganti mbok ya eling prasetyaku kanthi puput jaman ya mong kanggo aku pasir putih dadi saksi sinaksenan ombak nggonku ngucap janji janji mong nyanyong hati mong tinggal kenangan dolan neng pantai mriki matur suwun Mas Mariono nggih penak pol nggih. Aja ngono. Matur nuwun Pak Kateno. Iya sapa nggih? Iya nggih. Matur nuwun katur saking Gomo rumiyin Pak Darmo Misdi saking Gomo. Kaling-kalingan sare ini yang Madubrono ke tibake piantune ning kono kuwi kalingan karo Jagak. Ngono nggih. Tibake aku roh gedene le teko wis sampe engke iki. Nah. Pak Darmo Misdi saking Gomo, Gomo. Sepatnya sadi-sadi ae, mana siapa deh? Apa Kang Wat ayo? Yo, angkat kono langsung ya. Yo. Janjane ya tanpa guna malah rusak raga undang cilaka sesane ra bisa dawa malah ngundang lara ngundang cilaka suarane kaya bekaka guyung ngakak-ngakak astane cingkrak-cingkrak astane gampang ngeplak gondo rasa arak medeni sing nyedak ing tembe uriping muspra bondo donya musna raga sulaya yo
puspa ora bisa dawa dasar isih muda sugih lelara Lang sak pupuh sanu sing mbok kliwati wingi lha liwati sagongan apa Kang Mesdi nggih gending nggih tolak sengkala nggih Mbah Gogong loro mawon nggih nggih monggo ditayubne ditekne ya ayo tanggap nego kok meneng nonton apa piye joget kono ta Oh diwiwiti mugi rahayu tolak sengkala lah ngono tanggap nego lho kok temen dorong piye ta nggih ya joget ta piye ta nggih sarjana aja ngayang dimen lestari widodha rujak kamis bumbune gula sairis ayo tis-tis ngelakon kang mesti nulis ya pantes dinar sang yogi mugi-mugi antuk apar maning witi ya mas kekungi ya mas Matri prawarga sami kenang mopiara jajanan pasar gelang gemalang jenang mancarang tinolak sengkala kari mulya amba matri sami bocah mopiara jajanan pasar gelang gemalang jenang mancarang tinolak sengkala kari mulya amba matri prawarga
sami bujang mobiaran sejanan asar gelang gumalang sejanan corong tinulak sengkala karimul Ya nggih keng kagok tesih sederek sarepan nah nggih